asmarane ing Subrata aku sumpah oke jodoh ana asati Gusti Purnomo semono nyari kaya ngliling bawana Kartika abiyar semono nrenggani ngantariksa Madyanto ing Panciratri kawis tinggal endah parandene Sara Prabawa kaliyan putri Madukara garwa Raden Arjuna nenggih Dewi Wara Subadra dengan keparenggah wonten ing pendhapa kasatriyan angan tuantu prapanipun ingkang raka mangkono Dewi Sri Kandi rinten dalu tansah sumanding dumateng ingkang mbakyu nenggih pun lara ireng Wiloyono mati-mati Rohametri loso Manglono pangape tira
Gending marion tapane si Joko layar ler kapetya mandra kini yo nontono papane si Joko layar mbok Sri Gading ayu sore kawulung sewu Kakang Bawara Sembadra dina samangke yektosipun para pepundhen Pandhawa sarta warga ing negari Ngamarta menika anggadhahi dosa sarta kalepatan menapa dumateng dewa. Yektosipun perkara boten wonten pendhapipun prahara tumpuk matumpa-tumpa prasasa ketaman wujudipun pagebluk manyangkara. Satemah para kawula sami wayang wewuyungan karana wengi sing kahanan ing kados mekaten. Dosa kalepatanipun menapa para warga ing Ngamarta Kakang Mbok? Sri Kandi, kowe tak kandhani Yodi. Durung karuwan lamun ta peteng ingkang nglimputi ana negara Ngamarta iki merga saka dosa lan klerune warga Ngendraprasta. Yen saka pangira iraku iki mujudake pandadaran utawa pacoban saka Hyang Agung kanggo kabeh para warga ing negara Ngamarta. Lan kowe perlu ngerti Yodi. Tondo tandane Pangeran Trisna klawan titahe kuwi ora kok banjur diuja penjaluke tansah dipinangkani nanging malah rina wengi nampa pandadaran sarta pacoban kuwi wujud katresnane Pangeran. Contone para rasuling Gusti utusane Pangeran kae panjenengane lak klebu titah sing ditresnani karo Gusti ingkang gelar jagat. Mara gage saiki tliti endi utusane Pangeran sing uripe mulus kepenak rina wengi mung tansah nampa ujian. Lan kowe kudu percaya Pangeran ora bakal nguji menungso sak njabane kekuatane menungso kuwi dhewe. Kejaba saka kuwi ibarate bocah sekolah ana pawiyatan kae supaya saya pinter lan saya sregep anggone sinau mesti dianakake ujian. Pamriye bocah kuwi mau saya wasis lan bisa munggah ana tataran sing luwih dhuwur tanpa beda kaya emas kae